lungsut. Anjir, lungsut, lungsut. Anjir, pangapunten niki monggo langsung mengke kalih-kalih nggih. Mengke dangdutipun kalih, gambyongipun kalih. Nggih. Kalih ben rata. Lah ya ben rata. Niki mangke sak sampunipun menika mengke Pak D menika. Anjir, menika nggih kalih gending. Iya. Nggih. Monggo lungsut Mas Saifuddin Rifai. Anjir, pangapunten menika kula dam nggih. Ya yu eh. Ya yu eh. Ayo. Elwida. Bersama Wida Campursari Kapungan Daung Jogoroga. Yeah. Riko ngajaki pisahan saat menik iso Audio Sound System. Riko tetap
Oke, baik, terima kasih.